10 juta tak wae 4 barang. Olahe apa ae wi? Pertama iki. Ndi? Tak wae sofa ya. Heeh. Formasi 3 1 1 1 ya. Bahannya wis empuk iki. Empuk Apple iki ya wis mulus kayune jati. Heeh. Yang pertama. Sing pertama iki. Yang kedua iki. Sing kedua ndi iki? Tak wae lemari hias atau lemari gerabah ya ngene iki. Oh, heeh. Ukuran tinggi 2,20 meter, lebarnya 1,5 meter. Bahannya apa iki? Bahannya full kayu jati, finishing luar dalam. Wah, lah kok dhuwur men kok piye ki yo nek mlebokne omah? Iki ta. Ah. Ini model knockdown Iki iki. piye to? Bisa dilepas pasang. Nah, Wah, heeh, bisa sing dicepat. kedua. Heeh, sing kedua. Sing ketiga. Meja TV minimalis, Heeh. ukuran 1,5 meter, sudah lengkap sama laci. Oh, full laci iki minimalis. Ya, bahannya yang full jati ya. Heeh. Yang ketiga. Sing ketiga. Yang keempat iki. Sing keempat ndi? Tak wae spring bed ukuran 160, Heeh. bergaransi 15 tahun kali 2 meter, bahannya full pair. Full pair ya, garansi 15 tahun. Full pair empuk, pokoknya sampai pinggir-pinggiran empuk ini full pair lah. Oh, heeh, jan mau wening. Full pair ini. Heeh. Piro ki regane? 10 juta, tak wae 4 barang. 10 juta lah 4 barang jan gede ya. Pol gedine Ki kok nek ngeterne tekan Bojonegoro iso apa ora? Ya Pak gak iso to, tak wae gratis ongkir Bojonegoro, Lamongan, Tuban. Heeh. Pokoknya saya daerah Jawa Timuran ini gratis ongkir, iku Jawa Tengah, Jogja sampai Cilacap Brebes ya gratis ongkir. Enak wis gratis ongkir ya. Bayarin ku ya COD. Bayarnya COD. Barangnya teko dicek sik lagi dibayar. Heeh. Lah nek arep pesen carane piye? Caranya pesen yang bio profil dan nomor WA dihubungi terhubung karo admin. Enak berarti wisan. Piro regane nggih? 10 juta 4 barang. 10 juta dapat 4 nggih, monggo di order.